Wijiling makalah Samir ala khairin Fatruk anil baho tembung kang edi penilan indah ananging ilat Jawa sami kathel ngenya sami nglestantunaken asma utawi lafat Samir ala khairin Fatruk anil baho mila wong Jawa sami nyebat Semar nala gareng Petruk kaliyan Bagong. Ewadene werdinipun saking Samir agawe age-ageo gawe bagus. Samir ala khairin age-ageo gawe bagus. Fatruk mongko enggal ninggalo sira. Anil bago saking pakarti ingkang candala. Nalika semanten medal wonten madyaning ora amba Sukra Manggara tumpamendha tete sumakalapa werjita Anggara Rakata Buddha Maesa Respati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Hastana Wadasa Amuryatan ingkang goro-goro ing bawana sintru kadi bangun kasaputing lebu ing gegana munya gumaludhuk lir geter pater dedet Irawati ngakak gugur mangambak-ambak udan deres ponang lisus lir pinusus kaya pati ambentusi sakala sirna kang ngulak musna kang gara-gara jumedhul repat puna kawaning madyaning mara-rama medal tlatah candhi gedhong songo Tan samar pamoring suksma kula dumo kumelun medal tlatah Kendali Sada
Alhamdulillahirabbil alamin wis tekan madyaning enjang puspa tajem iki. Walah dalah bunga kang tanpa upama ora kaya esuk iki. Dene nadyan pamanane Petruk wayang wong wis bali ning Petruk wayang kulit isih tinengganan marang kabeh kadang-kadang Sriwijaya laras. Walah dalah. Wih kok kaya buta aku. Wah. Nggih ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya para kadang-kadang ingkang sampun kepareng nimbali dumateng kula sak rencang nggih kados ngenten iki. Kados ngenten iki cak-cakane Petruk napa malih nek pun rada mengguk. Wah, ladalah. Wes. Ora krasa lah kok wis tabuh telu mongko iki wis wancine adzan subuh. Mula lek ndang ditanjakake wae. Wah. Merga iki anggone ringgitan gelar budaya ana ing madyaning saetaning ya kuwi papan pangibadahan, papan panembah. Monggo ana pengendikan as-sholatu imaduddin faman aqomaha faqat aqomadin wa man tarakaha faqat hadamadin. Wala iki sing mari aku dadi wedi. Janeno aku ya siap-siap wae nek cara didhawuhi wayang tekan gagat enjang ngasih padang ngono wae. Tapi ya kuwatire engko ndak nerak tata syariat merga salat iki minangka dadi cagak tuaing agama. Sapa wonge sing njejegake karo agama kuwi kaya dene wong sing gelem njejegake marang salate. Terus, Pak. Nek kepengin njejegake agamane ya pertama kuwi salate dijejegake. Monggo ki ana ing papan panembah. Wah, Petruk wis rada serak bolo. Lah, sapa wonge ingkang sewalike lah kok ninggal kanthi nglegiwa. Lah iki catatane nglegiwa nek ora sadar ngono ya ora apa-apa di ngapura. Mengko ana kada lan sak panunggalane ning iki nek nglegiwa lan sengaja fakot hadamadin mengko yakti wong kuwi mau ngrubuhake marang agamane. Jane iki lagune pepeling. Ning gandeng pepeling wis metu apa ya wangun metu kok ping pindho. Mboten napa-napa. Ning telu. Jarine kek munggah pindho ora apa-apa. Napa-napa. Niki wis pokoke teko tak dangu marang kadang-kadang waranggana, nganti marang kadang-kadang waranggana. Wilujeng enjang Mbak Ariyanti. Nggih, sugeng enjang. Nggih, wilujeng enjang niki nerasaken pamundutan lan iki sugata panglipur. Tasih wonten menapa kala wau? Kala wau ingkang dereng dipun lestantunaken inggih menika Lestari. Lestari. Lestantun. Lestari. Nek ingkang langgam-langgam kok dereng enten pamundutan niki Mbak Ariyanti. Mboten usum langkah. Mas Petruk, Dalem niku Mbak Ariyanti niku menawi dipun condro, menawi buah niku napa Mas Petruk? nek Mbak Ariyanti niku kados dene jeruk. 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 Nggih, Jeruk kudune baby. Kok jeruk? jeruk niku kudune dioceki sik. Nggih, terus? Niku nek disawang pasuryane Mas Aris. Pasuryane Mbak sinten mau Ariyanti niku asline kaya sadisinis to. Sadis. Wah. Asline mboten. Nek ketika wis dioceki dibuka ya kala mangsa ana kecute tenan ning ya ana legine. Ana manise. Heeh, mongko iso vitamin C. Wah, vitamin C. Sing dahar sinten Mas? Sing dahar nganu kadang Wiro Pradangga nika niki jane Mas Agung barang ya demen sajake. Wow, Mas Agung. Heeh, Mas Agung sound system. Menawi Mbak Vita niku buah napa Mas? Nek Mbak Vita menika buah nganu, apa kuwi jenenge? Duren. Nggih, duren. Heeh, bener duren. Buah duren. Buah duren. Jabane ketok meromong Berduri. nyerengongoh. Maksudnya nyerengongoh teh jane kaya galak ngoten lho, maksudnya kula galak. Nggih. Wah, ning bahasan wis kenal apa meneh wis keporo dhewe wis iso sambut WA. Iso WA. Wah, kuwi kepenak. Empuk. Empuk ngendikane maksudnya ngoten niku. Pahit-pahit.
Nah, Ingkang angka 3 menika Mbak Mbak Galuh. Galuh. Nah, nek iki Mbak Galuh menika kesemek menika. napa? Kesemek. Kesemek niku napa? Kesemek rambutan mawon, rambutan. Mboten nek Mbak Galuh niku wah iki aku dudu apik-apik. Iku buah blimbing. Blimbing. Wah, gligirane enten gangsal niku, Mas. Wah, enten gangsal. Pertandakake yen napa niku agama Islam niku wonten gangsal wekdal ingkang boten Leres. pareng dipun walekake. Leres Mas Aris wonten Isa. Islam menika ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Ya. Leres niku Mas Aris. Berarti buahe buah blimbing. Buah blimbing. Dicokot langsung ora semang dioceki wis enak. Enak. Sak kulite sisan to. Sak kulite. Nah. Ndang Salajenge Mbak sinten Mas Aris? Mbak Mbak Retno. Retno. Nah, nek Mbak Retno niku padha dene Mbak Galuh. Nek Mbak Galuh niku wau blimbing, nek Mbak Retno niku apel. jambu. Wus. Jambu. Jambu ya saged, apel ya saged. Pokok iso dikemah-kemah sak kulite. Tegese wong iki njaba jero padha apike. Nek nyawang tejane iki wah lir kadya Hapsari turun saking kasuwargan. Ah, sak lajenge Mbak sapa kuwi Kang? Mbak Yasmin. Mbak Yasmin kalih Mbak Dinda niku nunggal sedya nunggal laku padha niku. Nggih. Kados dene buah manggis Buah manggis. kudu dioceki sik jerone legi tenan. Jerone ora ngerti. Nah, Nggih nerasaken pamundutan Mas Aris, Mbak Ariyanti monggo. Nggih. Mojiroji. Kalau mau enten podang kuning sing dereng dipun pinangkani. Kalau oh ternyata. Podang kuning pun apa dereng, Mbak? pun. Oh, sampun. Nah, berarti langsung dangdutan mawon Pak Bu nggih. Wah, wow sih. Los. Monggo. Oh, Pak Kadus. Musik. Musik dados les tari. Ajeng kali jumeneng mboten Mbak Ariyanti? Kene Nonet. Oh, Nonet. sikecane Mbak Ariyanti disarengi direncangi kali Mbak Vita. Nggih, monggo Mbak Vita li Mbak Ariyanti dados. Gareng karo Bagong mau ning ndi. Mbak Vita, ayo bangun Mbak Vita. Halo, saya sudah bangun, Mas Aris sudah bangun belum? Sudah dong. Oh sudah. Hamba bermewangi semi harum kembange melati dasar mulani dadari saset abyoring karatiko tekan yo tumasa ing nindra
aku Matur suwun. yoga geryahene semangat iki nyapa. Semangat. Bener iki semangat ora apa. Lho kae. Oh ngene mau. Oh ngene. Oh ngene. Beater kasa. Ora aku ora sinden ora yoga. Niku sami padha semangat, padha bombong mergo enten Mbak Vita Maharani. Nah nggih, lah nganu jenengan mboten pirsa dadi mboten semangat to. Kali-kalingan kotak soalnya. Kula iki nggih ngelirak-ngelirik ket wau darani. Mbak Vita. Dalam. Niku kula dipun WA Mas Agung Son. Nah, Pripun? Terusipun badhe nyuwun lagu Nirmala. Oh Nirmala. Kuwi biasane Mbak Dinda biasane. Oke, berarti Mbak Dinda kali Karena Mbak. Mas Aris to. Heeh. Oh nggih, Mas Aris niki kersane nderek nyawiji. Oh sak wedok karo wedok. Wedok karo wedok. Kalih nuwun sewu niki mbok menawi Mbak Vita, Dalam. mbok menawi Bapak Kadus kepareng badhe nderek dono Oh swanten. nggih, Pak Kadus. Kersa nggih Pak Kadus nggih. Kenapa? Oh, alah nembe radang. Oh, Kalau tak ingin kira lebih niku nek gerak. kesleo, mboten to, Pak? Mboten kesleo. Heeh. Nggih. Nggih, matur sembah Jaminan derek. nuwun. Wong sindene oke. Nggih, niki saniki Mbak Galuh. Iki Bagong iki nek ora Mbak Galuh karo Mbak Retno iki ra gelem metu iki Bagong iki. Bagong. Nyuwun supportipun Mbak Duwo Retno, monggo. Heeh. Apa kuwi? Kok swara kodhok? Oh, support nggih monggo jumeneng Mbak Galuh. Kalih Mbak Retno. Niki kalih jumenengake Bagong. Bombongan karo aleman niki adi kula Bagong Mbak Retno kalih Mbak Galuh. Dadi kudu nganu jumenengaken jenengan riyen nembe kersa judul ngoten. Niki tasih wonten pamundutan napa mboten niki Mas Aris ingkang mboten nggih. Merdika monggo badhe nembang napa niki esuk-esukan digayengke Mbak. Kalau masih kadori kok kepengin aduh. Apa kae? Apa arep sing apa ngono kae sing gek gayeng truk. Wah ya wis manut kuwi ben Mbak Retno karo Mbak Dewi. Monggo badhe ngaturi sugata panglipur niki tasih ditenggani oleh Bapak Kadus lan sedaya para pinisepuh Mbak Galuh. Ya wis PP apa? Nah, apa ya ora apa-apa D. pun nderek. Nadanya G. D. D to. Ganti saiki. Monggo. Aje. Oh, angkat tangannya semuanya. Sriwijaya musik. Oke, Pade. Oh, Pak.
Galuh, Bagong iki keri dhewe slamet. Heeh, slamet tek aku sowan kono ing kene. Iki mau ning ndi ya kakangku Abdul Hamid, kakangku Tanwir sing jarene arep do nderek nembang ana ing pagiaran Enjang iki. Mas Dul Hamid pundi nggih Mas Dul Hamid? Pun sare panjenenganipun. Monggo niki nek badhe niki biasane nek kakangku Dul Hamid niku nek jaman ting pesantren niku lagune biasane Wakuncar. Oh. Wakuncar kok heeh. Ya bakune dhewe marak sowan ana ing kene nderek sareng-sareng tirakatan ya Bagong. Heeh. Iki nderekake dawuh sedaya warga masyarakat ing Jurang Belik muga-muga tinampi sedaya panyuwunane. Muga tansah mat sinamatan daya dinayan tambah rukun. Ya pancen kudune ngono. Diselenggarake wayang ben do gelem kerja bakti bareng. Mongko kerja bakti kuwi ya mangkas wektu nyambut gawe sing gawe golek pangupa buka. Wah aku bareng ki melu kerja bakti dadi aku ra mlebu kerja Reng. Apa heeh? Ning ya ora apa-apa, TKT iki pancen arep gawe ndongake bareng-bareng desane muga-muga tambah ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi ya adikku. Iki saya ana kadang waranggana loro sing urung dijumenengake Kang Gareng. Heeh. Sapa truk? Panjenengane Mbak Dinda kalih Mbak Yasmin. Nah iki kersane nderek jumeneng. Monggo niki dipun suporca. Heeh, sandene dintekake. Kita tampilkan siapa ini. Di MC dangdut truk. Wah kuwi Mas Dul Hamid sing iso. Ya kita tampilnya artis kan ngono kae. Kita tampilkan artisnya truk. Nek panjenengane cuk, kita tampilnya artis kan. Monggo Mbak Dinda dan Mbak sapa mau? Dinda Yasmin Hoirun Nisa. Sriwijaya Indonesia. Wilujeng enjang Mbak Dinda, Mbak Yasmin. Nggih. Monggo niki ngaturi sugata panglipur. Niki dangdutan napa ajeng langgam napa ajeng napa nderek monggo. Mergo urung ana pamundutan terus ora ana pamundutan iki pokoke sedaya warga masyarakat Jurang Belik iki nderek karo apa sing diaturake. Alhamdulillah. Monggo Mbak Dinda ade ngaturaken apa? Kali Mbak Kesayangan menika. Kesayangan. Karyanipun Ki Bagong Darmono. Ki Bagong Darmono. Nggih, monggo langsung kemawon, Ca. Lu. Pas, Pak. Kesayangan spesial keluarga Jurang Belik Bandung. Kita malam hari ini masih bersama dengan Sriwijaya Musik Indonesia. Kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartanmu bingung rasane anda rindu Janji suci
matur suwun Mbak Yasmin kalian Mbak Dinda. Niku Mas lagu Aris. kesayangan Mas. Nggih. Semoga panjenengan bibar saking lerep enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Amin. Lerep berarti pengenane ya. Jane ket pengenane wis rabi Jurang ya. belik niki. Oh Nggih, kula tak ngiring anten teng Palur. Kok dugi Palur. Tebih sanget to Kang Mas. Palur niku ndara Karanganyar. Karanganyar. Niki Kang Mas, niki nyuwun sewu. Niki wonten pamundutan lumantar streaming ingkang kula wau dereng dipun aturaken niki menika saking kadang werdanipun Bapak Kadus, nggih menika Bapak Kiai Muhammad Ikhwan saking Duplang, Bawen. Nah, niki nyulihaken pamundutan lumantar Mas Saiful Hidayat saking kala wingi Sendang Rejo Nyatnyono. Niku nyuwun lagu inggih menika apa mau jenenge Kerinduan. Nah, niki monggo nek Kerinduan panjenengan spesialise monggo kalih badhe nganti kadang waranggana sinten. Monggo panjenengan nderek nyawiji mriki nyuwun supportipun, Mas. Monggo sedaya mawon. Arep apa ya supporte ya? Neng nong. Nderek jumeneng mriki Mas Arif. Wah, ngantuk aku. Monggo Mas Aris, jumeneng Mas Aris. Sugeng enjing Bapak Ibu sedaya kemawon. Masih semangat nggih Bapak Ibu? Masih. Niku nyuwun sewu, jenengan ampun diniati nonton mawon wayang kemawon. Namung niku pas wulan Muharram nggih Mas Buren. Nggih, leres puya. Dipun niati kalih tirakat ndedonga supados desane langkung maju malih. Lak leres nggih ngoten nggih Pak Kadus? Nggih, niki Kerinduan. Mugi-mugi niki dados tirakatan kala wingi nika jenengan sering ngendikaaken nggih to. Kagem pepiling dumateng sedaya warga menika inggih menika hari ini adalah hari kemarin adalah monggo niki jenengan ingkang jabaraken. Hari kemarin adalah apa Mas Aris? Ngeten Mas. Heeh. Napa kok jurang belik kok saged kompak ngeten nih? Nggih. Awit siang wau wonten kirap Mas. Nggih, kirap. Kathah sanget kirapipun. Tegese kirap, Pak. Monggo. Kirapipun niku. Ingkang dipun pandegani Bapak Kadus kalian Bapak Lurah menika. Nggih, leres Bapak Jamhari kalian Bapak Muhammad Sofi. Kekompakanipun niku sebab jurang belik niku nggadahi semboyan. Semboyanipun Mas Aris lah iki. Depan mari kita songsong, jangan pernah kita tengok ke belakang sebab ing jurang belik duweni panjongkolan panggayu. Wes kaya Hari kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, dan hari yang akan datang biarlah menjadi jawaban. Walau hidup ini penuh rintangan, pecahkan ketidakmungkinan dengan cara apa? Kita saling berjabat tangan, rapatkan persatuan dan kesatuan menuju jurang belik yang lebih maju dan soyo mapan. Amin Allahumma. Amin. Tepuk tangan. Jurang belik dadosa desa ingkang baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Wah. Desane dungane dalang napa niku lho? Iki dalang Aris Wijayanto. Kalau Dalang sing durung mampu wedoan iki. Mandi. mandi nggih. Heeh, urung patek mampu wedoan tapi wis nglirak-nglirik. Mas Aris kalau mau ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang kula Dik Bayu Sekti ingkang sampun nyuli ngringgit siang kala wau. Nggih, namung agunging pangapunten niki Bapak Ibu Dik Bayu mboten waget nderek nenggani dumugi ing ratri menika keranten wonten ayahan wonten ing pundi Mas Aris? Purbalingga. Purbalingga. Ya kaya kowe nggih. Niki pamundutan kerinduan monggo Mas Aris monggo panjenengan kalih sinten? Ini Mbak Galuh, Mbak Galuh. Mbak Galuh asik. Ya. Jenengan nganu, jenengan pangalembono dateng Mbak Galuh. Ya tak tuntun oh piye tak tuntun. Lamun sinawang saking Mandrowo. Berminimum iki lho. Wah. Berminimum kok ning dulure dhewe. Ya kuwi mau. Lah iya. Lek iso nglairke jabang bayi pari kesit lumantar Abimanyu niku lak nglairke Abimanyu riyin gitu. Abimanyu. Lah niku kan Mas Janaka kalian Mbak Sembodro. Niki etok-etoke jan dadi Janaka karo Sembodro. Nggih. Minangkani pamundutan Bapak Kiai Ikhwan. Kerinduan ngoten nggih. Seolah-olah niki
Wah, Ayo jauh. selak rindu aku. Iya. Yo yo yo. Ya. Dados. Kok tak jajake soto plumber nih. Makasih. Oke. Asik. Ayo, Mbak. Betapa hati rindu pada dirimu. Jos. Duhai kekasihku. Jos. Duhai kekasihku. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Aku sudah rindu lincah manta sikapmu. Ayo. Seperti dahulu supaya lagi Jos. seperti dahulu. Mbak Galuh, ayo Mbak Galuh. Kita. Mas Andro. Mas Andro. Mas Andro. Andro. Undangannya Mas Aris. Iya, iya. Ayo, Mbak. Jos. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Jos. Seperti dahulu Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Oci. Satu sih.
jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Jos. Seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi. Seperti dahulu. Iya mbak. Sampun, piye Piye? apane? Aku nyanyi piye? Yo apik banget. Oh jelas apik. Apik Aku banget. Sinaune ning paradis kok. Wah, Nggih, sampun. Matur nuwun, Matur nuwun. Niku paradis ki anu Mas, gini rencang. Ngaten. Ngene Mas Pandu niku. Oh, Mas Pandu. Putranipun Pak Jalidin. Derek Niku kula mriki? sok sering diajari nyanyi mriku. Oh, ngaten Nggih. nggih. Wah, mulane swantene nggih jan jos tenan iki. Walah. Hebat Mas Jin, Aris nggih. Matur Ngaturaken nuwun. gunging panuwun. Kathah tuna dukat nyuwun gunging pangsami. Dawa sami-sami Mas Aris, sami-sami nggih. Gareng Petruk Bagong. Sapa sing ngomong mau? Aku dhewe. Iki wis wancine awak dhewe, nek ndang toto-toto adang sego ketamune wis do teko. Pawiwahan meh diarek ayo.